aja anu ande-ande lumut ora apa-apa ora tok ande-ande. Apa kowe trimo arep dadi prawan tuwa nek bali iki? Hah, prawan jane ya eman wong wayah didu kok aku ki jane ya. Oh, sing kae kowe sing wanita sing wis akhir dimangsa kae. Ya dimangsa ya sok tak dol nek payu maksud. Ya aja kaya ngono kuwi. Ak dhewe iki kudu mbudidaya piye carane ben iso nyebrang kali sing deres iki rak ya ngono to. Iya, heeh. Ya kok botoke ketika kuwi kok utah-utuh kaya ngono to. Kowe mula manut sutradarane iki. Kowe ora tau ngerti ta, aku trauma karo Yuyu kae lho. Oh yuyune lho ketok kok wis. Yuyune rong ketok kok iki rong ono ceritane iki rong. Yuyune iki ra ketok. Lah ya totok men aku wedi. Totok men katoke sapa? Tok men. Iki piye ya Yu? Ngene di kanggo ngilangi sepanen. Ngilangi sepanen. Kesel to sikile jimpe-jimpe wong aduh iki nang maraton nyambut gawe apa-apa, kabeh mung waton perintah karo Simbok. Anu lelagon dolanan sithik bae. Apa kuwi? Anu aja ngece kae lho. Ndak aja ngece. Sik tak ngomongi. Kowe iki engko Dik iki Cida sik. Kowe iki yo ngalahke Yuyu Kangkang ora usah wedi, tok sabet. Apa kuwi nekat tenane? Nekat apa-apa. Wah anggere sapite tok taleni. Ora bakal nekat kuwi. Yuyu Nek sapite ra ono ya cangkeme sing tok taleni. Alah, Jan. Aduh kok dadi kleting kuwi kok rekosane kok ngene ya, Nak. Ayo, sida nembang ora Yu? Sida no. Sida. Diangkat. Niki yuyune le metu kabang. Gosek jeneng Yuyu. Ora dikapak-kapake kok metu. Yuyu nang grumbul kok. Rung kapak-kapak kok metu kok le gampang men. Wis grugat. Lak pengen metu ki sok preksake. Ya, nganggo tembangan sik. Monggo. Kleting telu ayu-ayu kabeh kok ya. Wedok kabeh. Wedok kabeh. Allah. Wah. Sing loro ngesak glonggong. Yo. Aja ninggal mana. Aja ninggal aku trimo gonceng. Ribet budal janjine bebarengan. Bareng marang lambe abang terus kekiwan. Broliane aja ngece. Lamun ngece lambe burine proliane aja ngece lamun ngece lambe burine. Kanggo tombong kesel ya aji-aji. Aja ninggal aku trimo gonceng. Ribet budal janjine bebarengan. Barang meroh lambe abang terus kekiwan. Roh liyane aja ngece. Lamun ngece kawae lambe burine roh liyane aja ngece lamun ngece kawae lambe burine. Kaya kringete wis asat di. Ayo nyunyun marang Gusti karo karya jagat. Kose to Yu. Kaya ning pewujudan apa nek medeni kaya ngono. Ah! Kae iki bangsane apa to kae? Kae iki apa to Yu? Rono. Keceblong kali kowe engko. Kowe bangsane menungso apa sato kewan? Kowe takon kambek aku.
Iso ngomong kok iso ngomong. Kambek ki apa to, Lek? Karo aku ngono takon karo aku. Kambek ki karo mbek. Taurung kowe. Aja ganggu aku to. Anu di nyawang wujudane kok nek dhewe bali mulih ayo ora ndek bojo ora apa-apa bali mulih kok pepalange kok kemen. Bali mulih kowe wis diberesi. Aku durung dari. Kowe kena sing dipamiti aku engko arep pamit sapa mbuh. Apa-apa gumantung trek rekodmu. Angger kowe iki arep diberesi nek wonge tuwajuh ya ora bakal mulih dhisik. Ora ngandhake bab tuwa jah karo tuwajuh. Aku bangsaning satu kewan jenengku Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang ayo di kowe sing maju. Lah ana perlune apa kok kowe ganggu lakuku karo Mbak Yuku? Aku ning kene jaga kali. Iki anu sing ditokke sing lemu iki mbok menawa karo sing lepu dokoh mbok menawa ayo Enggak aku mah ora wi apa. Jenengmu sapa Cahayu? Sapa tekan sapa? Aku takon kowe rada empuk iki. Maju kowe sing tekoni kowe. Aku trauma tenan ya. Rasa trauma aduh iki anu jeneng Jenengmu sapa? Aja nyerak-nyerak ning kono wae. Lah kowe jenengmu sapa, Balas? Jenengku Yuyu Kangkang Balas. Kowe Yuyu Kangkang omahmu ngendi? Omahmu nang ndi? Omah sing anyar apa sing lawas? Lah, sing tak nggoni saiki kuwi lho. Aku ora manggon ngendi-endi. Kok medeni banget to, Di? Mbok menawa iki pancen godho apa Yuyu ki omahe ning Ngerong. Ning Ngerong. Aku yuyune kowe ronge. Iki ngene Yuyu Kangkang, aku karo Mbak-Yuku ki arep nyebrang kali kene. Jenengmu sapa? Aku Kleting Ijo. Kleting Ijo. Iya. Alah, aku ngerti maksudnya. Kowe muni keting ijo ndungkluk-ndungkluk. Kleting Ijo kok kowe ngumukke bak paumu, duwe lara napas kowe Kleting Ijo. Lah piye to Yuyu Kangkang? Dadamu gedhe sisik. Masa di ngono lho. Delikno ora malah mulai mbok wae sak madya wae. Kesuwen le dandan kudune kesuwen dandani rai. Lah kowe le bentuk susu dadak dentok-entok kok sedo. Men ketok ana kalene mbok wong sak. Kleting Ijo tak injen kok dadane ana kaose kaki. Warep bal-balan apa piye? Ora kok ya mat-mate menung kadoan saka kono tekan kira nyawang tekan kene lho. Iki tinggo menyerap kok kaos kaki. Menyerap apa? Keringat. Sing cilik Kleting Ijo. Sing tengah Kleting apa? Maju kowe iki. Kowe sing ngumpan maju wae. Aku nggo bungkuk ngene ra. Iya ngene. Ngumpan iki kowe engko eksekusine aku karo Apri. Dadi kowe teputur apa-apa. Kowe nggo pancingan tok. Siap. Aja nyerak-nyerak lho ya. Aja ngono kuwi to. Agak piye? Ayo Aja bergerak dhisik. Oh, aku Diam. Nek karo kene aja bergerak, men kene sing bergerak kowe menengo kene sing aktif. Ngono. Oh ngono. Kono kan wis tuwa, kowe menengo men kene sing gerak. Sing obah kono. Nek kaya wong nyelumbat kambil. La tala. Bujleng. Ayo dadak aman-aman lho. Maksud iki anu ngono lho. Kowe ngomong ngetek ana jenengmu iki lho. Lumbat kambil cerok. Nyerumbat kambil. Lah nek linggise we ya kethule arep ngopo. Gek ngaku. Aku Jenengmu sapa? Iya aku tak omong ya. Yo. Jenengku Kleting Kuning. Kleting Kuning. Aku apal wong wedok kaya ngene iki. Apal piye? Bentuk-bentuk lambe yang senang bergaul. Bergaul karo sapa? Karo Kok bergaul piye to? Maksudnya piye? Karem. Karem ngapa? Rasa kang empuk ning ora mrucut saka mbanan, ora gogrok saka panggendongan.
Apa kuwi? Ora mrucut saka embanan, ora gogrok saka panggendongan. Apa artine? Ya kuwi mau sing barang empuk kuwi mau aja mrucut anu. Kleting kuning. Apa? Sing kae kleting apa kok kaya walang kadu? Kake ayo. Kake omong ae. Ya aja nyepelekke. Iki Mbak Yune aku sing tuwa. Aku kleting abang, aku Mbak Yune. Kowe sing tuwa. Aku sing lah tuwa ki disuruh nglundrung dudut ora katut. Mula aja mangan donggan. Kowe arep done ngendi bocah ayu? Iki Aku arep bakal nang desa, kono desa ngendi kayu? Desa Dadapan. Ndadapan. Kuwi kulon ndawukan kuwi. Kok kulon bawuan. Ndawukan Jalan Wonosari. Ndawukan. Anu, apa ana dalan liyane iki aku karo adekku arep ning desa Dadapan. Ora ana dalan liya kejaba mung kene iki. Terus piye iki penake Bali apa mbacutke laku? Ya coba takon bereso nyebrang rono ki piye carane? Anu, aku njuk tulung iso Yuyu. Njaluk tulung. Aku nyebrang kono, aku karo adik-adikku. Iso nyabrang ning dadak tak sabrangke, Ya aku njuk tulung, kowe njaluki jolopo ngono lho. Tenan. Tenan. aku mah ya. Rasa nyabrang. Lah Emah. ceritane iki gelem ki. Kowe iki pengen rabi apa ora? Ora nek ana yuyu iki gak aku. Ceritane iki Mengko ki tok sat kaline terus dikune klepek-klepek kok. Ah iki aku ora anu ya, ora percaya ya iki. kowe kok kaya keweden ngono ki ngapa ta? Aku wis tau ya. Doyan tekan mbah endi. Kowe bakal tak sabrangke nek Iya. kowe gelem ngopahi aku. Ora apa-apa ya Lah njaluk apa-apa. Opahe apa? Sing jeneng wong nyambut gawe nyabrangke iki diopahi, ya to? Ora dadi baya pengapa jer apa kang dadi kekarepanku lan adik-adikku kasembaten ora apa-apa bondo Aku donya. ora arep njaluk opah bondo donya ora. Lah Arep terus bilang kalung klambiku copoten klambiku aku ora nganggo klambi ra apa-apa kok Yuyu. Walah tak copot ya mesti mblendis ora wangun kae wis. Aku pae mung cukup njaluk ambung ya wong ayu. Kayak pawujudane kaya ngono ki, kok nek ngantek kecentol pipiku luka no. Alah ra apa-apa pri mung diambung ra kelong. Gene aku diambung bola-bali ra apa-apa malah penak. Ora apa-apa. Ra apa-apa kok aku nglakoni dhewe kok ora apa-apa. Ra apa-apa hidup-hidup persahabatan. Kowe wis kulino penak ra apa-apa. Aku ngono. Aku ra Mbak Yu wis pengalaman. Ra apa-apa. Anu Yuyu aku gelem. Paten aku iso tekan kono. Tenan. Tenang. Tak ambung sak karepku lho sing tak ambung. Ya ora apa-apa nek aja banter-banter lho. Persahabatan ya persahabatan nganggo irama lho. Nganggo irama. Jenenge iki sing aku ya aja kelaran banget. Iramane piye ning dalan mung krungu swara montor kok nganggo irama. Wis manut kowe Yuyu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat Hati-hati lho, Yu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene krubyuk semak krubyuk. Ora apa-apa kok di ora kelong mau diambung. Ora apa-apa. Nek sing diambung pipi ki ora kelong, nek sing diambung liyane bumbuan aku ora ngerti. Aja mundur-mundur, kok dedek terluka. Ora apa-apa ki tak gawake salep ya. Ana yuyu kangkang ning kali kok nggawa salep barang ki jane iki anu yuyu kangkang apa mantri ngono lho. Yuyu sing kreatif ya ngene. Aku wis tekan rong iki. Yuyu kangkang bakul obat kok. Agek pisan. Agek pisan. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Sun sabrangke wong ayu sing liwat
wis pindho. Engko sing keri neh kentekan. Engko sesuk Kok sing karepku tak entekke men adikku sing kene dhewe aman ngono lho. Ngono. Kowe arep gelem yu ngono kae. Lah piye meneh lah wong nek sing iso nyabrangke gur yuyu kangkang. Srong-srong. Wong tuwa biasane pisan wis entek kok iki jek ngiyip men ya. Kowe iki meneng wae to. Iya aku wis tak sebrang. Iso mingkem ora kowe? Mintem. Aku sing ora iso. Kowe mau kleteng apa, Nduk? Kleteng ijo yuyu kangkang. Kleteng ijo kuwi gawe katentremaning kulawarga, subur makmur uripe sak anak putumu. Amin. Lah wis aku ndak gek disebrangke. Ngono. Hayo tak sabrangke. Gek aku marai gigrek. Pi nek ngono ki piye? Sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alan-alan lho yuyu, kaline deres banget iki. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Krubyuk sengok krubyuk sengok wis tekan nggo. Kok gur ngono? Kurang. Lah mau Mbak Yuku nganggo digapruk ngono ki? Wong ngono penjalukmu. Heeh, sing tak ajab ben untune rompal kok. Iki ora iso rompal wong sing tak ngonoke udung kon untu kok. Ya wis nek ngono. Horor kok. Bareng ngerti alamate njur ngetek bablas kono. Ah iki iso. Oh, sik. Bekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku ora mesti gelem disabrangke karo kowe. Ngapa mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Oh. Ora kuat ngampet hardaning asmaraku. Pasti wis seneng banget. Kaya ngopo le sabar dhisik yo. Sabar. Oh, nganggo lele apa nggawa anak apa piye? Kelingan anake sing ning omah. Kowe kena Ora nyabrangke. kuat saben dino. Hanya malah wis nyabrang. Kleteng kuning gesot tak wong iki ruwaya nyabrang iki. Kandhane iki nekat lho arah kuwi nekat aku wis duwe perasaan ra penak. Kowe jerit-jerit ngono. Yen wong butuh kudu nekat. Wani nekat ora. Tak omong itu. Sing dijenengi wong delok yo ngene iki. Ya udah aku. Ora nek digapak-kapake wong iki. Wingi nekat nek ngene tenan lho. Mbok gelemtin ra apa-apa lho wong kok mbok menawa anu 70 lho wong ra apa-apa ora apa-apa. Kan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok ngono kipo-kipo Ya lho. aku ora sudi ya, jijik ya. Nek mapan ki malah penak ora lara. Kandhan Kok delok rupane jijik ngono kok. ora apa-apa. Ku nek rupa apik malah ra payu, ki payu-payune Nek sing wedok gelem malah ora gayeng. Iki goleki sing wedok gila tenan kok. Ana ya kaya kok nganggo gandrung ki piye ta? Ayo tak edan kok kuwi. Ben aman nyo tak sangoni. Duh Nimas. Aduh Yayi. Kok ora nganggo ngene bareng ngapa? Bang ngono.
kok cenanangan ki piye? Nglumpati bakso barang. Hi, bakso ki. Gak aku nek ngono iki rasa nganggo gandrung nggih nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrake. Kuning. Beda dhewe kowe. Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. Beda tenan. Aku nyawang kowe. Kaya arep tak cucuk-cucuk po. Kaya arep tak sesep-sesep po. Sesep wae. Sesep wae. Wah! Ah! Hei. Ora ngono kuwi to. Wis gage to yuyu Kakang gek dikabruk gek wis ngono. Wah, Klapa muda duh mas loro leganono ronto Kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? Leting kuning aja mlayu wong ayu. Kono le banjir saya gedhe. untumu lebokno sik. Kene iki ra urung ya kon nglebokke. Ini lho maksudnya iki nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. Sing diketokke apane? Untuku ra tak ketokke iki metu dhewe ya. Saking ora kuwate ngampet wah. Mbok ora ngono kuwi ta yuyu Kakang mbek aku ki nusul Mbak Yuku mau lho. Arep nusul. Nusul. Mbak Yu Sabet sodo lanang. Mbak Yumu agek do payon ki. Payon limbukan ngono. Lagi wis entek urip. Duh Mas. Roro. Lemota. Undut. Leting kuning. Apa? Aku rasa guh nyabrangke kowe. Lah ya dasane aku ya mah. Ambumu ceng-cengan kaya ngono Aku aja mbok padake Mbak Yuku mau. Aku mau kowe bali. Bali yo Aku kono. arep nututi Mbak Yuku. Ora entuk. Kali iki sing jaga yuyu Kakang. Aja ngono kuwi. Aku duwe sodo lanang. Sodo iki nek tak sabetke kaline iso asap. Sodo lanang Heeh. yen tok sabetke kali dadi asat. Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. Ora ngandel yen sodo lanang kono dayane. Ora percaya? Ora percaya. Meneng dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadi gawe sik. Wis gedhoprak kok arep gawe montor. Mantra kupinge. Gawe mata. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sodo lanang. Aja sambatkan yoyo tak sabetke sodo lanang asap kali ini. Ayo. Aku tobat. Aku turu ngono. Banyune balekno Kleting Kuning. Lah kok tak balekke ning kowe minggir sik aku tak nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe Kleting Kuning. Aku arep sungkem kowe Kleting Kuning. Aku nyembah aku tobat. ning arek ndumuk ta? Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak Iya. nyabrang sik. Waduh.
Kebul bokong. Leting kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sak jerone ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padake aku karo Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambungi ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kowe? Lah bujleng iblelan. Leting kuning aku tobat tenan. Tulung ngono balekno banyune Kleting. Ben kowe ben kerasa. Wong kok omongane meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyu ngene iki megap-megap ngono iki piye? Le saru piye wong asale ya saka do saru-sarunan. Ya kowe kena sarune aja karo aku. Ora karo kowe? Ora. Liyane wis. Kowe sing ngurung kaya ngopo? Balekno banyune iki selak kaya ngene nek ora ana banyune cilaka tenan iki. Iya. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak balekke kaya wingi uni ning kowe janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tok ambungi ngono kuwi. Ora kena. Ora kena njaluk pamrih ora kena. Kudu ikhlas. Ana sing liwat ndene do ndek pipi iki. Ya kowe ora kena ngono kuwi. Nek ora diambung nggo abrak apa pipiku. Nek nulung iki sing ikhlas, ora kudu njaluk ganti rugi ngono kuwi. Nek tulung ikhlas kuwi sing gawe urip yo bakal ikhlas ngono ya. Yo. Raketang sithik balekno yo idu-idu trima wis. Ning sing seka kowe ngono lho. Aku ora sudi nek karo kowe. Mah sawangen rai. Oh, sarep modar ngono ya isih omong kaya ngono lho. Kewajibane wong wedok ki nguripke yuyu. Ya kuwi kena wong wedok liyane ning dudu aku. Dudu kowe yo pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita Kleting kuning. Kowe panjal maning widodari. Aku njaluk ngapura karo kowe Kleting kuning. Iya tak ngapura, banyu iki tak balekke meneh ning kowe janji ora kena ngono meneh. Iya aku janji ora baleni tumindak Kang Allah. Tegese aku mertobat. Sapa sing ngucap mertobat nanging baleni Allah ora jeneng mertobat. Seksenono bumi langit isine. Aku mertobat. Aku mertobat. Ora baleni tumindak Kang Allah. Yen pancen kowe janji tenan, tak balekke banyu iki. Siji loro telu, pulih kaya wingi. Kleting kuning, ulun sajatine yang Brahma. Kowe bakalan tok apa kang tau bati, ulun bali makayangan. Brahma, Brahma. Tak sabda lah iki wis rampung. Kowe dudu yuyu kabeh. Wis ra fungsi. Kowe arep ngapake aku? Tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh. Ih, Mbak Tatin horor. Tak entekke banyumu. Ya ampun, ya ampun. Ya kamu kowe horor kowe ketularan Pak De. Kode keras. Kode keras tak entekke banyumu. Maksudnya piye lho? Tak entekke banyumu ngono ki mau. Lah tak entekke banyune kan dhek duwe wedang, ngono lho. Ya udu ya karepmu. Pengen tak entekke banyumu? Enggak bisa. Ngene bae nek pancen ki sadamu ki pung anu tenan, ampuh tenan, pung sekno nggon aku ngono gak iso ora. Ora. Nek kuwi ora nganggo iki. Lah nggo apa? Nganggo tanganku. Nganggo iki diteruske kok mandeg tangan meneh. Tekan omahe andi-andi. Ken dadi andi-andi lumut. Mas salike dadi andi-andi lumut. Emane Pak De anu.
Ken ya wis. Ayo. Iswan ra gelem kok. Heeh. Tak ganti iki malah luwih apik iki. Yo. Luwih. Mbok rondone Bupras. Heh? Sing dados Mbok Rondo Bupras. Oh, heeh, ayo Pras. Putraku Pras TV no ande-ande lumo, tulungono. Monggo Bu Pras. Iki nyuwune fragmen kabeh kok. Ayo. Fragmen kok. Ayo Kin. Ini Mas Olikin Mbok Bupras. simbok kula mboten purun. Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ala sisane siyuyu kangkang. Kowe nang kene iki pojok mepet aku kene. Tenguk tok, ora usah dadak pola. Kene iki. Kowe tengok tok Mas, kowe ceritane bagus banget lho Mas. Bagus banget kene iki. Ini tengok-tengok. Sing tenguk kae. Mbokne yo gesut. Tengok ki ande-ande lumut. Apa Ken? Tengok kene. Kuwi yo nekat ora. Mbokne Ande-ande lumut ki bagus. Ora guyang-guyu mingkem. Nah. Yo. Wis tekan iki turuk. Apa iki sing omahe Mbok Rondo sing dadapan sing duwe putra sing bagus kuwi ya yu. Mbok menawa ya ora ngalahno nek kula nuwun Ki. Coba kowe sing Kula nuwun. Siapa ya? Ayo tuwa kok. Ayo. Kula nuwun nyuwun pirsa. Menapa leres menika dalemipun Mbok Rondo? Iya bener. Golek sapa? Iki Mbok Rondo iki arep mati yo. Kok ora usah ngono ra iso. Kula krungu-krungu saking Mbok Bakul sinambi wara ngendikanipun wonten Joko Tiban ingkang asma ande-ande lumut. Menapa leres griyanipun menika? Iya bener no. Iki wonge lho. Alah, lah kok ande-ande lumute kaya ngono dengkura rasa dadak diambungan pengorbanane sia-sia ndak kok gagah gede dhuwur bagus sebelah nyelekutis ngono iki lho kowe. Anu percuma no sia-sia. ceritane iki kuwi bagus. Ceritane kuwi iki bagus dhewe ngono. Tuas munggah mudhun jurang no Klaten jagatan wong ngene kok. Ceritane iki bagus. Oh, ceritane bagus. Lah panjenengan menika sintenipun Kang Mas? Aku mbokne. Ya men elek ya men anakku iki. Calon maratuaku kuwi Anu mbok kula badhe kula kleting abang menika rayi kula Kleting ijo. Badhe ngunggah-nggahi den bagus ande-ande lumu. Oh ya coba tak omong ya. Monggo nggak mau celak gatel kula ya nunggangan. Iki ngene Ken. Nah, kok Ken. ade-ade lumut kok Ken. Piye yu? Kok Piye Mbok? ana wong arep ngunggah-unggahi. Kowe gelem apa ora kae coba matno. Ning kae banci. Ya totoke wong Bayu. Oh ya totoke. Unggah-unggahi piye Mbok? Ngunggah-unggahi iki kowe arep dipek dilamar. Mbok simbok sepira nadane? Heeh, kowe nyembah. Mbok Ditembangke Bu. Mbok simbok. Mbok simbok. Juk ditembok. Ah, kae malah iso kene. Iki nek sing nonton do budaya niki cilaka kowe malah diajari penonton. Putraku si ande lumat temuruna ana putri kang ngunggah-unggahi. Aku sing mbak. Putrine sing ayu rupane kleting abang iku kang dadi Muga-muga kasembadan ya Dik. Mbok simbok kula mboten purun. Ya Dik. Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ayu sisane Bapak Warjudi. Iki ande-ande lumut ki piye to? Ayune kok nek mesot ditampek ki kok malah tok wewe gombel lho kowe engko.
Ayo yo pras ya wis sabar, wong anakku ora gelem aja dipaksa ngono. Sabar wong anakku moh. Ngerti nek kowe kuwi banci paling. Gak ada wong wedok sing model piye, mbok menawa kowe di aku ditampek mbok menawa sliramu le ditampa. Wong bagus ra mesti kita. Dadi wong wedok ki sek-sekan, jan iki ning ngarepe Kang Mas Andi Lumut ki rak ya sing penak disawang, sing sopan ngono. Kula nuwun Mbak Rondo. Sembah sungkem kula kagem panjenengan Kang Mas Andi Lumut. Ning ya karo lungguh. Ayo gek diaturke. Gek gelem ora karo kuwi. Lho kowe nembang sik kok. Wah, mbok Rondo iki dibanting. Putraku si ande lumut tumurna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing ayu rupane keting ijo kang iku kang dadi asmane. Mbok gelem ya. Mbok iki kene mau tak kene kok kasar to. Dereng dikerok. Mbok simbok kula mboten purun. Lah kok mboten purun to, Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ayune iki susu ganjelan. Alah, Apa ya ganjelan tenan pono? tak tiliki. Coba kok ditutut, par ditutut gitu ya. Nggih sampun nek mboten purun jan iki aku kurangane napa kok mboten purun niku Kang Mas Andi Lumut. Kowe kurang daging, Yayi. Daging nggen pundi wong kula nggih pun promosional lho. Iya, ya wis sing dari pangapuramu ya. Nggih sampun kula tak wangsul mawon. Kelane won. Iki sapa? Iki sapa? Sing kuning kok. Oh, ora galak-galak to. Kelane won Mbak Randa. Oh, ya nak, golek sapa? Lah kowe mambu, wah bocah kok Oh, iya. ambune kaya ngene elek banget ketok. Kok ambumu ora enak? Nggih kula pancen mboten enak ning kula nggih ajeng kaya Mbak Yu kula ngunggah-unggahi ande-ande lumut tak nggih angsal to Mbak. Oh, oleh banget. Nek sing seneng mambu ki. Oleh banget. Anakku mesti ora gelem wong karo ngono. Kayak sing ayu-ayu ora ditampa enak. Ya ampun ngaten niku rin to Mbak, mbok dicobirin mbok menawa menike Mas ande-ande lumut niku kersa kalih. Kowe gelem nyoba apa, Ken? Ken. Cobanen kono. Lho kok coba bareng. Lah piye? Putraku si ande lumut temurna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing mampu ambune keting kuning iku sing dadi asmane. karo nyedak Ken. Wis kono Mbok nyedak. simbok kula tentu purun. Lah kok Alhamdulillah. Lah ya jane iki Simbok kula mboten purun. Kok mboten purun pitah? Kula remen kula nggih ngucap malah karo kleting kuning nek malah gelem. iki jane donya iki kahanane piye to? Sing Simbok. ayu-ayu ora ditampa sing mbok menika dos pundi to? Kleting kuning lan kleting ijo lan kleting abang. Lan Piye simbok ndake rondo. Panjenengan rak mboten prisa. Sejatosipun menika sanes kleting kuning. Namung menika No. sapa galuh ya? Galuh Candra Kirana. Nggih. Sejatosipun menika diajeng galuh Candra Kirana. Tok. Nyun pangapunten menika sesembahan kula Gusti Sekartaji kalo Candra Kirana. Jenengan ya nyembah, Mbok. Jane ya nyembah iki Mbak, ratu. Mbak, Jane nyembah. nyembah iki ratu. Ambo. Ora nyembah pokoke.
Lan Mbok Rondo, aku matur nuwun banget dene. Aku wis dikeparengake mapan ning dusun Dadapan kene, Mbok. Ya, wis. Sak suwene aku melu kowe. Aku seneng banget dene uripku keloro-loro, Mbok. Lan dadi pangertenmu. Sejatine aku iki dudu andi-andi lumut ning aku Raden Gatotkaca, Mbok. Kok Gatotkaca? Panji Asmara bangun. Oh. Sekarang Gatotkaca. Iki leyogone ora ngerti lakon Gatotkaca ditabuhi. Panji Asmara bangun. Oh, ayo ora ngerti kok sutradarane kok. Aku garwane Galuh Candrakirana iki aku Panji Wulung. Ya Panji Asmara tidur. Belum bangun. Nanti kalau bangun kalau sudah di cangkemmu mbok ora habis. Lah panjenengan nggih mungalake ngoten kok. Ora kaya ngono. Ning kowe seneng to ketemu karo aku? Kula seneng banget kula kapang kalian panjenengan Kang Mas. Iki kanggo pamundhutku sing pungkasan aku njaluk banci loro iki dipateni iki aja. Kok ya ampun. Kok nyuwun sing pungkasan apa-apa najeng tilar donya to Kang Mas. Gusti Yuda kula nyuwun pengayoman Gusti. Biar titahe Gusti Allah kok gampang dipateni. Ayo liwung. Ya. Iya wis rada Iki karo Panji ora? Panjine rasa. Terus akhirnya piye Panji karo Galuh mau? Panjine yo. Ya mulai ning kraton, diboyong ning kraton meneh. Pisah. Pegatan. Liwunge sinten, Pak? Lah kabeh ku sing nang kono. Aku. Ha iya. Oke, Ya. Monggo. Buka celuk, Bu. Dadi liwung. Dadi Judile joget yo mempeng nang mburine Mimin. Semangat ya, Pak. Sabda kita Dawa
semangat. Semangat ya. Wong tua-tua do ra eling. Iya. Ya. Ayo, bacot semangat enak. Ayo mbok semangat, Mbok. Ndak darani jompo, ayo semangat. Sehat. Lho wong tuwa ora kudu nglokro kok. Semangat, Mak. Ayo. Loh, Mbak. Sapa Mbak Tatin, Bu Pras, Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Warjudi. Ya. Jagat Dewa Bathara. Paman kula sejenar. Kula wonten dawuh nggih. Mriku mboten pangling pisanggeni. Kaya Antasena sampun sowan wonten Garing Astina. Iya. Lah monggo enggal-enggal tata-tata kesah. Liripun menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggir. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli kanthi mbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, paman lenggah sekeca. Nuning ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Iya. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Keraton kok teng krumpiang. Ya pancen kaya mengkono Padhararja sak praptamu. Pangestune Pak D slamet tekaku, Pak D. Aku ngaturke begitu katur ya, Pak D. Yo. Dak gegem dadekake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umpul-umpulke. Heeh saja ya. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu tampanana wisanggeni, tak kekem dadekake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Antasena, tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Yo, Simbah Pati kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wisanggeni Padhararja sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tekaku. Aku aturke bektiku katur ya wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja, ya slamet Pak Di. Aku aturke bekti katur ya Pak Di. Iya tak tampa pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Wisanggeni. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur? Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Yo. Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang sembok surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina. Bisa ngeni, ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Marangake wangsul ana dhisik pitakone Pakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku.
Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku ki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ning negara kagungane wong tuaku. Sik. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggap darepeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe kok nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasane dadak tok takokke, saiki aku mung kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora. Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggrena darming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Gale ngrungokke. Wis terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dr. Andes Antasena. Iya, Dr. Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing do lenggane kene, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembravyos ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya? Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injem kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darepe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan ki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki dareping para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki dareping pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang Atmajaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepelekke. Baman pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon ger malah nyemelangi. Yo, iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo, njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu
tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir, aja gelem nih kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra, wong Astina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Astina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya. Ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Panosmaning jajalan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya. Aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe wis anggene. Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku yang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Oh, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pakde Karna. Iya Antasena. Lho, wis anggene getine nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pakde Karna ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat lor gemjimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku. Lah kok kowe dlangap patur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakde sakarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku bareng. Tuh. Nek ora kroto benggala. Masuk angin apa, Nak? Mboten sehat kula. Ora apa-apa. Nggih. Lemu sabukan kemunggahan apa? Niku hamil ya. Iki mboten sabukan. Hamil. Kok ora ngulemi lho, Nak. Wong hamil. Pakde selo. Lah pripun ning ngulemi? Sida njaluk bantuan ora kowe? Tak dongake yo nek lair lanang bagus, sing wedok ayu, bagus lair batine ya, Nak. Tok rewangi prihatin kok ngene. Ya, aja mbatin aku ya. Niki popon ngelus-elus terus kok angger nyawang jenengan niku ngelus-elus terus kok. Mesake lho Orisa bingung iki. Ketepune wedoke bekakas kaya ngene, ndah kakunge ya kaya ngene kok. Sing hati-hati tenan aja tok batinnya lho aku ya Allah. Terus kok iso nyuwara to, Nak? Iso antene pripun? Kowe dolanan tempolong, Pong. Wong dilus-lus ngene tak rungokne kok plok-plik. Kaya dolanan cah cilik. Heeh, didongake ya, Nak. Heeh, ning rak suci to. Suci. Tegese tembung suci kuwi ora kecampuran, ora dicampuri. Lah. Campuran apa? Jernih ngono lho. Ya ming karo bojomu tok ngono lho. Lah iso kok ya. Heeh, ora. Nggih. Tenan. Tenis. Tak tilekane kok ngapa? Mbak kula nggih ditiliki kalih kecampuran mboten. Mbok tuwas lambeku ngomong mboten kecampuran, kok nek kecampuran mungkin nek ngantek dede putane Pak Sena rak kula mengke terus dipitat ngoten. Mang tuane kecampuran mboten Kang Mas. Menika wiji saking Pak Sena napa mboten? Heeh. Kok sik. Nggih. Ki nek Ingkang Pramono lho. Bares wae aku jujur ya. Nggih, Kang Pramono. Wong tuaku ra. Mboten napa-napa jujur menika senajan to menyakitkan. Kuwi wis wiji wis tememplek ning rung mlebu. Kuwi ku pol-pole dadi panu kuwi engko. Masa mau nganguk-anguk kok le. Mesti sarwa geseh lho. Sarwa geseh. Dongake ning cah Garbine iki didongake supaya lair iki bisa becik,
Ora sesar ya, Nak. Nggih. Rusak titik ra apa-apa. Mengke dijahit. Heeh. Wah, kuwi yo malah muni mengke dijahit. Aduh. Ngenuwun karo sing gawe urip ya. Mugi lancar nggih Lancar. Niki nggih Nek turu aja mengkurep. Lah, Lah aku mak koyo jungkitan Pak yo. Kok timbangan. Nah, nek ngono kuwi aku iso karo nyawang raimu ya. Wong tuwa wis ora anu dadi tuwa. Wong tuwa ku nang Mbok yo sadar nglumoy le dadi tuwa ki mbok apa semeleh. Mbok wong Nyawang ngono kok ndarani kiwe sing ora izin karo sing nom-nom. wong wedok ampun sok grenengan ngoten niku. Kesangetan kok panjenengan kesangetan nek ora kesangetan wong wedok iki ora bakal nyuwara. Ditekek malah mulang sarak wae. Nek wis geneping. Ya ayune nyawang orisa kok. Ya ora kok ngono kuwi jenenge cemburu. Sing jeneng wong seni iki ora kena cemburuan kok ngono kuwi ora apik. Iki kanca nyambut gawe. Dikencengi dari wong wedok ngekang. Nek dijarke mulang sarak. Pak, Nek mung tuku tok kene bali mulih utuh. seratenane wong wedok nek nesu niku rak dipeluk terus dicium ngoten niku mbok Wong dicium. wedok mung dicara pengen dicara Nah. alus wong wedok mung dicara alus, ora dicara. Diajeng garwane. Aku tresna karo kowe ya, Nak. Aduh. Iki mau kowe tas nglingguhi kecap po. Lek kayak ngono kuwi ora gagar otak ya. Lah apa? Lah gak perlu ndas dondas kuwi. Pri gua aku pri. Nyun pangapunten para pamirsa, nggih ingkang mirsani streaming wonten dalem, ingkang belum 17 tahun ke atas monggo dibobok langsung rumiyin. Aku njur ndas tempo ndas. Apa ndas wong gathok karo ndas oteng-oteng. Nah ya mak selenget ngono. Ayo Dek Oriza. Ayo Dok Orisa, wis aja gagas Pak bawa pepeling. Pak mungkin ora dipalang ngene kok gendro-dro ae. Iki besok persalinannya lancar. Amin. Iya ndongake kanggo kancane ak dhewe Mbak Ika Suesti, mugi-mugi enggal gangan. Dumbeni banyu kambil ya, Nak. Dumbeni banyu kambil sedina ping 3. kajenge napa? Ku nek entek banyune kambile gathukke. Ngombe kacang ijo. Aku dhisik jaman manak sing pisan ngombe kacang ijo, bajine rambutnya ketelok, Nduk. Zaman Niku mbokmu tenin, kuwi Mbak. kacang ijo sak oyote dadi sak usul-usul. Tembake apa, Nduk? Pepeling. Pepeling, heeh. Ya ora sembrono tembang pepeling iki. Dieling-eling sing Halus. didemok pisanan karo bojomu nggo napa? Dieling-eling dek kowe manten anyar mbiyen sing didemok pisanan nggo napa? Rukun Islam. Ayo iki tentang agama rukun Islam lho, ora do diregeti. Boten nggih. Kang lima puniki Pak De, Pak Dudi aja dianu aja dituki mik lho. Aja dituki lho. Wes Mas bawane apik, isine apik. Wah, tekan gone kono, wah, langsung maknane ambyar. Neno. Ya. tindakna bareng para sama Wah, pamundutan fragmen akeh tenan iki no. Iya. Katindakno ming para ceksama. Aku karo kowe iki ya nindakake. Nindake sak gatuk-gatuke ya, Pak. Aja Nyempatke. lali. Iya, Pak, nyempatke nek mburu donya. Subhanallah. Subhanallah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nika pamundutan fragmen pirang-pirang kilo. Nggih. Sapa wae iki suminten edan keiswan kali Mbak Apri. Oh iya. Dari Mas Minot Jalan Kaliurang kilometer 12 Candi 2. Sing kedua fragmen Andi-andi Lumut Tatin kali Pak Warjudi. Oh iya. Gila ora percaya iki aku mung saderma maca. Heeh. Ya. Neno. aja pada ditinggal
Andi-andi lumute kaya ngono teneh kleting kuninge do picak kabeh. Ora usah nganggo lumut. Andi-andine mawon gitu. Oh nggih. Lumute iki sing ngribeti. Rukun lima niku ganti yuyu kangkang lho. Werna-werna wae. Neno. sahabatate kang angka siji piye to Pak sukune kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatiakat ping 5 ibadah haji rukun rampungke rukun Islam sampurna mangga ya
Rohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis